sing numpak loro bayi sing iring para mantri trek nong trek nong trek nurut ketepuk linting srok ketepuk jender. Putus mufakat akan kita angkat
ngukura punggung pribadi dan ngukura punggung pribadi iku tuminta kudu dentoi tanggung jawab jroning sesati tanggung jawab jroning sesati pratandani luring putih ikan cucu temani di laut ikan cucu temani di laut terkena ombak bergoyang tuntut pintu kayu jendela cuma sebelah ada sayang baju biru siapa namanya kalau konde saya kira belum punya rumah jendela kaca pakai keris cuma sebelah biru siapa
Yuk, yuk, yuk. Oh ya, yo, oh ya, tata, ha, slow. Ya, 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 hara, hara. Yuk. Oh ya, yuk. Kita saksikan dan selanjutnya ataupun iringan selanjutnya adalah senian gedruk. Gedruknya Blibiran. Dan diinformasikan bahwasanya Hara.
ayo, ayo. Ya. Yuk, selalu. Ya. Ayo. Yuk, yuk, yuk. Batok ela elo dirombak banyak solo lele payung potong aja itu lolo bang opati ora obang opati bukan urip golek duit namun pemain-pemain kedruk adalah Mas Syafiq, Mas Rizky, Mas Dian, Mas Majid, Mas Rian, dan Mas Chandra telah penari-penari kedruk itu. Ya, oi, ya, oi, ya, oi, ya, oi, ya, oi,
yuk yuk. Yuk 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 caranya. Wih, yuk. Hujan gerimis di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Selendang, oh selendang maya, selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung, rambutnya dibelai sayang. selendang, oh selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, belai dikasih sayang, Hidung mancung, rambutnya dibelai sayang. Solera, oh solera, solera, anak yang manis, anak manis, janganlah dicium sayang, kalau dicium yang marah pacarnya. Selendang, oh selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung, rambutnya dibelai maya. Selendang, oh selendang maya, selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung, rambutnya dibelai maya. Yuk, lintang. Oh.
Selamat siang, Dik. Elok, Indah. Selamat Kalian Bapak sore. Bapak Winarto. Bapak Nggih, Winarto. ngaturaken Pak sekian Winarto. siang. Cukup bahagia dalam keluarga Ageng Jadilan Lintang Cah Nom saking Bleberan Banaran Galur Kulon Progo. Nggih. Ah iya. Pripun Mas? Garapane napa niki nderek kula? Ah iya. Ah iya, men dibawa sih. Bawa kita melu iki. Yes, oke. Yo. Yo. Usul kok bawa. Yo nyoba Mas, nyoba. Iki monggo Pak. Nggih, karo goleren. Duh wong manis. Apa iki? Ono manuke barang ya. Pepujane ngati. Men diampet sih. Kaya ngene rasane wong kasmaran apa to wakku dhewe datang hingga serambut ulas semarang wa mami besok kapan besok lenggah cecer ruang ayu umpama nona kudo yen bebetri ing kasmaran apa meneh lagi yo Larane lara ora kaya wong Iyo, iyo, iya, iyo. apa rajana dolan pengo mapingo Sayang sing ngerukut. Dayo teko, kelarno kloso. Bipole deng kaya tuwa saya mempet. Mari buat lara ati. Aduh. Mas, Nggih, iki dipun, Pak. alhamdulillah sing delok luar biasa. Alhamdulillah, Mas, nggih, ya. luar biasa. Nggih, sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Cah Nom Bleberan. Halo, nyuwun tepuk tanganipun. Nggih, ya, makasih. Oh, oke. Dodoku. Susu. Ora kaya Pancen teko
lanjut pol istirahat. Lanjut. Oh lanjut. Terus pokoknya. Aduh sik, ambek kanjik. Adodoku sumo ora krasa apa panjenengan. Ya iyo iya iyo. Semoga Mas dilanjut. Katresnan sejati. Ya ngaten Mbak. Iya Mas Ida. Teddy. Podo. Iya monggo ya Mas ya. Heeh. Nggih, liak-liak. Oh Mbak Indah, ngadeng Mbak Indah. Men sing dadi men cepet mari. Nggih monggo. Oke deh. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada warga Kulon Progo atau di sekitar Taman Budaya Kulon Progo ini yang telah rawuh telah datang dan menyaksikan secara langsung pegelaran Sanggar Seni Lintang Canom dari Bleberan Banaran Galur Kulon Progo. Terima kasih atas atensinya dan dukanya dan juga rawuhnya langsung yang merupakan ini pentas mudah-mudahan menjadi hiburan bagi Bapak Ibu hadirin rawuh semuanya. Matur nuwun. Monggo, Mbak. Iya. Heeh, liak-liak Mas. Diganti sik, Nak. Piye? Ae soroke diganti sik. Dipenerke. Ora nek ditinggal. Iya, sabar ya. Mas Pripun? Pucung, kok nyanyi kayak Mas. Iya, siap. Nggih. Nah, ya Mas Teddy yuk monggo. Yuk. Niki Mbak Indah kalian Mas Kuncung badhe memberikan kebolehannya. Alon. Nggih. Janji tresno disengseni lintang-lintang ingkang aing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring pusaka rembulan ning wayang wengi nambahi kekasih ati iki ati neng ati domong manis kang tak ati-ati. Lintang Canom.
tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki mampu janane ngerti wong manis kang taati hati bintang jano he he tresno suci manggi ora ayu oh ya cak yuk ya sampun mas piye mas kabel tarik dulu oke yuk 3 2 1 lintang canom oh yeah oh yeah yuk mas kabelnya hoi
Yuk, yuk, yuk. Tepuk tangan untuk gedro kita, ayo tepuk tangan. Terima kasih untuk gedro kita. Selanjutnya masih penari Putri. Selamat menyaksikan. Batu pembagi ewa aku gumun koyo buku lan sadelin Satu tergolan hingga gawe montore mabur jejer jaran sebrati ojo nyangkut bareng wae dimenawet ora padha benang. Yuk, yuk, yuk. Oh ya, oh ya, oh ya, oh yes. Ya ya. Yuk, yuk. Tombok akiku ana limang perkara kaping pisan maca Quran kahati kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpul. Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk. Iya, yes, yes, ya.
Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Yo. Yo. Yeah. Oh yes. Oh yeah. Yeah. Oh yes. Sing gawe sliramu maremake ora ngira yen bakali nuwuhake rasa tresno nganti seprene rino wengi tansah godho ati janji sehidup semati ora liyo ampung sliramu sing ngeteni kembange hatiku kang tak puji tresno iki ada anak-anak, ada Mas Kabel.
ya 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 ya. Brebes milih aku nalikane kowe pamit lunga mulai ora pasti go neruske laku lakamu mung sinar bulan ngancani aku nek sepi wuku lintang atite pandong aku kanggo kowe sing lukis tresnaku aku ora bisa turu yen urung mbok usap sipe siraku aku bakal setia nunggu sampai angin bawa kabarmu yen kowe uga kangen aku ajalo jenengku ning jero ngimpiku ora sinar bulan ngancani aku ning sepi lintang atite pandong aku kanggo kowe sing lukis tresnaku aku ora bisa turu yen urung mbok usap sipe siramu aku bakal setia nunggu nganti angin gawa kabarmu yen kowe uga kangen aku ajalo jenengku ning jero ngimpiku wes ya iya wes kondur kondur ya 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 lalu ya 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 yo ya yo oh yes yo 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 asal delik
Wes. Ayo. Yuk, yuk, yuk. Yuk. Ya,
ya ya. Oi, yo. Yuk. Yuk. Kok mesem-mesem, aduh sayang, nontonge kok mesem-mesem, aduh sayang. Yuk, kondur. Yo ya, terus yo. Yuk. Yuk. Kai. Aku nate dolan mati sore, agone rame padang bulan nyenengake. Dasar priyo durung nate polokrama, weruh nalika sing sajake tanpa kanca. Ya. Yuk. Yuk. Selamat. Rahayu. Kondur. Iya. Oh iya.
Bandung. Ayo mbak, tolong mbak. Wah, tolong, yo. Awas kasih jalan. Yo kasih jalan. Bilang apa? Terima kasih. Sama-sama. Boya. Kalau caos imu datang poro penonton sedaya ngatos-atos kalian barang bawaan iki menika wonten tas, dompet, HP ngatos-atos nggih. Ngatos-atos dipun jagi piyambak-piyambak. Matur nuwun. Iya. Iya. Ayo Mas Sugeng. Iya. Yen luntur weterane ora koyo yen luntur tresnane tekane atine koyo mongsa silene. Ora semono saben dina mung tansah sabar kepada harapku dadi aduwe. Ora aito kala mongso gawe kelo emo semono ganti desa hak luntur ke tresno. Oh, Tambah kene ndi? ditambahke Tekan nanti. Mas Kabel nih. Tambahke nanti, Mas. Ora mari nek tambahke nggonamu. Ora to? Ditambah nomor-nomor Mas Dimas Degawa Rene Sorongge tambah sejatine ora liya mung awake dhewe. Yuk. Yuk.